Iki wonten awala. Nggih. Saking panjenenganipun Abah Roson apa Abah Kosong ngoten nggih. Abah Kroso menawi Mas. Nggih, mungkin semacam itulah. Kurang lebih ya, begitulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending oto. Apa anane tak waca? Arek-arek ngono saiki modele. Minta gending oto lagu. Maksudnya minta gending atau lagu. Oh, mungkin Mas Janda. OTT, OTOO, jadi tak waca oto. Minta gending atau lagu, 1 ular kambang, 2 podang kuning, 3 caping gunung. Gending tersebut harus dilayani. Semoga Budi Wijaya LBWJ sukses selalu. Allahumma amin. Dari saya panjenenganipun Bah sapa Kris? Bah sapa iki? Ayo baca. Bah Roso. Bah Roso matur ingkang pidhamoten randekan. Matur sembahun Abah nggih. Nggih saderengipun minangkani tamu undangan saking panjenengan Bapak Sohibul Hajat. Monggo dipun pinangkani. Kula pendet kali mawon Bah nggih. Ular kambang kali caping gunung. Podang kuning wau pun pinten wau. Giro wau nggih pun kepireng podang kuning. Tayo bi podang kuning. Domonge nek wong sithik iku nggo pokoke. Semoga dipun pinangkani ular kambang rumiyin. Nesake lho ngenteni ning. Cacek rek. Jerane bengon katindakno kanthi Kotong rayu nyambut gawe ilaya mas rane namosia kecoa ala kecoa kowayane dasar lalewane Rama butuh kae ya mas ora butuh kae butuh komong nyambut gawe ora butuh mati butuh cinetiri janji sabar angker kesusu salah jebar-jebar hari lamu suruh rata jaya
caping gunung Mas. Monggo jumeneng ning sinten monggo. HP ini disalah berpian. Salah berpian. Monggo. Oke, monggo. Oe oh. Oe oh. Versi serapat
sembah nuwun minangkani pamundhutan panjenenganipun Abah Rasa.